Mulai yo ngaturi Mas Gareng ben pinarak ana pepanggungan dipethuk aja dipleroki nduk tak derekke. Monggo, Cok. Yo lingkalaku kudu ngerti aja ditinggal kabeh pancen kesimpulan dua kali lho Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng nyang Kutha Sala Mas Gareng panjang yuswa. Amin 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 amin. Seneng kula ra kira-kira kok Mas Gareng nampi dawuh saking Pak Haji Daryanto. Anggenipun dawuh kalih kula niku wis setahun kepungkur Pak Haji Daryanto niku. Lah nggih tujune kok durung dilunasi. Lah pripun ta? Ya dilunasi lak terus sampang nyambut gawene, Mas. Nggih. Ning iki jenenge kewajiban seniman harus konsekuen. Leres. Dengan apa yang diucapkan yen wis saguh ya saguh tepat waktu. Leres. Mula ya mergo wis saguh tak rewani teko Gasik. Lah ya mesti no. Alhamdulillah nadyan Semarang Purwodadi iki ya dalane iki ya lancar-lancar macet. Lancar-lancar macet niku ya sok mlaku sok mandeg ngono ya Mas. Oke, agar pun mulai Meranggen, Karangawen, Tegelwanu. Tegawanu. Nah, Tego karo Tegel lak ya padha ae to, Mas. Wah, jeneng panggonan kok diwalik ya bingung lho. Lah wong kancen kuwi ngono ta Tegawanu terus tekan daerah nggon pos kuwi. Apa pos? Bunderan pos kuwi kok Tegawanu bunderan pos. Ngiwa kuwi arah kene wah ora tau piknik sampean. Lah wong bingungke wong kok jenenge kok Tegawanu gubuk yen gubuk. Lah yen biyen iki akeh gubuk, saiki gubuk wis ora ana-anane pos. Ah wong pos iki manggone ning nggon kampung nek gubuk ra ning tengah sawah malah bingung ta. Lah ning wong aku ki biyen kerep sowan ning daerah wiwit apa wiwit sida kene iki kok wiwit sida meneh iki jane. Iki daerah endi? Kene iki Kabupaten Purwodadi. Ayo Purwo ki wiwit, dadi ki sida, dadi Purwodadi ki wiwit sida. Ah sembuh ngate. Wah kurang ngerti bahasa sampeyan. Ayo panggonan iki aja dibasake malah engko wisane jenenge niku ya wis kaya ngono kuwi kaprahe. Saya daerah Kecamatan Tombok kene iki. Wis marai judeg meneh ta. Takon kiai iki lho kene iki Kecamatan Toroh. Toroh ki Tombok. Oh alah. Ora ngerti yo. Toroh ki Tombok ngono. Ya wis sak karepmu ngono wis. Ya ya iki daerahku biyen iki kene iki, Mas. Beneran biyen ya ning kene iki. Kene ya daerah Depok sekitarnya iki wilayahku. Leres, heeh. Niki alhamdulillah ditimbali Pak Daryanto wajan. Nggih. Pak Haji Daryanto. Piye Mas piyaine anu napa niku sumeh nggih ta? Nek ngendika ora tau nyentak lho. Iki sing diarani piyai sugih ora ketara Pak Daryanto. Nggih. Mosok omah nggo bal-balan iso ya Pak Daryanto.
piyayi sing anu napa niku lembah manah ku ya Pak Haji Daryanto niku. Nggih lho kuwi lho yen turu ora bingung kamare ngendi. Ning nggih niku Mas Gareng nek arep mirsani Pak Haji Daryanto aja dipirsani saiki ning nalika rekasane biyen kudu dipirsani. Hidup semua pakai proses. Lah ya mesti ngono ora ana sing instan. Niki Pak Haji Daryanto adalah Ibu Hajah Sumiati niku Nggih. nindakaken jejering tiang sepuh. Leres. Naminipun sampun ujar apapun bicaranya ki apa to jane iki. Ah niku ana anu pertanda lamun to luar sing dadi nadare Pak Haji Daryanto. Amin amin amin. Nggih, heeh. Sik. Kira-kira pirang jam ngenteni Bang Api rampung iki? Mula kanggo seksi ya Mas, kanggo seksi. Nadare Pak Haji Daryanto sah bengi iki yo gang sarang yo, monggo. Ya ta. Angel nyambut gawe modale cangkem dibarki Bang Api. Ane ya ora apa-apa jenenge niki nggo pertanda kok. Nggih, wong kangge ngluwari ujar. Leres, leres, leres. Yen panjenengan dilentreke wau bab nadar ujar tetek bengke saniki kula takon ujar niku napa? Nek miturut panjenengan ujar iki apa Mas Gareng? Ujar itu terdiri dari 4 huruf UJAR. UJARU. Ucapan yang keluar dari hati sanubari yang paling dalam. Jadi ora mung sekedar ngucap, ning keluare dari hati yang paling dalam. Leres. Terus J. Janji yang harus ditepati. Nggih. Jadi ujar itu suatu janji yang harus ditepati. Terus A. Akan tetapi waktunya tidak bisa ditentukan tergantung situasi dan kondisi. Nggih, leres. Terus R. R. Rasa puas diri akan tercapai bila ujar itu telah dilaksanakan seperti malam hari ini. Nggih, nggih, Jadi nggih. yen pancen ora karep aja sekali-sekali ujar nadar utawa janji mengko ndak mblenjani. Nggih, ndak malah nyandungi uripe ya, Mas. Nggih. Ning nek panjenengane Pak Haji Daryanto niki pancen wis sembodo lahir batine kok. Nggih. Mula niki Kang Putra Mas Alvin menika sampun nindakaken pawiyatan wonten Undip jurusan kedokteran. Wah jane lok tenan. Amin. Ora nyono jebul anu ya, padha karo putrane Mas Gareng. Alhamdulillah nggih. Mas Gareng iki anak loro, wedok kabeh. Saiki wis dadi dokter kabeh. Alhamdulillah. Nggih, dados jangan memandang siapa itu orang tuanya, tapi pandanglah cara mendidik anaknya. Bener, arep bapake kaya bokong dicet ning anake iso dadi dokter kabeh. Sik omonganmu ra enak kuwi. Wis mulai ra enak omonganmu. Piye to? Wong anake dokter kok bapake kaya bokong dicet. Lho apa kowe kurang gawean kok bokong kok mbok cet iki lho. Lah niku mung upama kok. Ya upama golek piye, Bak? Wis mbok nek kelek ra apa-apa ning aja bokong dicet. Wis bokonge mlekethek dicet. Ya wis latihan kepiye jangan dilihat orang tuanya, tapi ini hasil karya mendidik anaknya. Leres, seperti perjalanan Pak Daryanto pun kula dongake Pak putrane dadi dokter kelulusannya kumlot. Amin, amin, Nah, amin. niki pun mengke Beban iki ambil spesialis Pak, menawi panjenengan kula yakin panjenengan ambil spesialis sak kedheping netra kelakon. Lah nggih. Yen kula anak kula spesialis Pak, pengestune Pak mobil loro kendang. Iya. Ya ora apa-apa nganut kadewasane dhewe-dhewe kok Mas Gareng. Kening kabeh iki karep kok Mas. Oh nggih, nggih, nggih. Aku celeng aku mobil pancen untuk anak. Sing jeneng celengan ki ya pancen dienggo sewanci-wanci yen butuhke. Leres, Nggih. iki. Alhamdulillah Mas Gareng. Dalu menika ugi dipun rawuhi Bapak Wabub
Bapak Wakil Bupati Pak Bambang. Wilujeng rawuh dalu aku nuwun pangapunten Bapak kula lewat pinggir mboten saged manggi. Waduh. Kangen dangu mboten ditimbali. Aduh. Nggih sok nek ana perlune rek ditimbali ya. Mula iki bengi iki lakone diganti. Apa? Aja mau lakone apa? Anu ta, ngelmu kasampurnan ta. Oh, ganti lakone. Apa? Gareng nagih janji. Iya. Kok nagih janji karo sapa? Ora lek iki mumpung ketemu karo panjenengane Pak Bambang. Nggih, heeh. Dangu mboten sowan tlatah mriki, Pak. Amin. Ya bakune ndonga to Mas Gareng. Mugi Pak Bambang menika napa niku panjang yuswa, murah rezeki lumintu barokah tur kasembadan sing dadi sediane Mas Gareng. Ketekan Kang Sinedya. Amin, amin, amin. Mugi pun cita-cita itu kalau positif wajib kita dukung. Lah ya mesti ngoten. Nggih, ora ono eleke Nggih, heeh. Mas Gareng, Pak Haji Daryanto niku nadar utawa ngluwari nadar nimbali awake dhewe iki apa ngentekke bis siji ora bakal nggih ta. Piye armadane wis 128 lho, piye ora hebat iki. Ora biyen ki piye ya? Piye ta? Kok iso tuku bis sakmono akeh iki wiwit-wiwitane bibit kawite piye lho? Aku iki tuku bis remote siji we padu karo bojoku we. Lah kok bis remote iki ngopo gedhe tuwek kok dolanan bis remote. Lah saking kepengene duwe bis ki ora iso tuku bis gedhe ya bis remote kuwi padu karo bojoku. Nggih. Perkara tuku bis remote 2 dina ora gaweke kopi karo bojoku. Lah iya, mula ya kudu ditulat piye perjuangane Pak Daryanto. Mula nggih. Nggih ta. Apa-apa nu proses itu membawa berkah. Kalau semuanya diawali dengan kemauan, usaha dan doa. Betul. Makanya kayak ono kata-kata bijak, Mas. Apa, Mas? Hal yang membuat orang berhasil itu adalah usaha. Nggih. Hal yang membuat orang kuat itu adalah doa. Leres. Hal yang membuat orang hancur itu adalah putus asa. Dan hal yang membuat orang bahagia adalah cinta. Leres. Ini beliau tuh kategorinya orang yang mau usaha dan berdoa sekaligus mencintai keluarga. Nggih, Mas Gareng mula karben wilujeng ayo iki disolawatke sik. Oh, nggih. Aku nyuwun tulung anu Mbak Suci, Mbak Dita, terus Mbak Fahmi, iya. Karo Nduk Ayu jumeneng kene ning gurine Mas Gareng. Mawon. Terus. Ibu-ibu baris ning mburi, Mas Gareng ning ngarep. Nah, iya. Diaturke sik lagu yang bernapaskan agama Islam, pepeling dibawani. Nggih, monggo. Sing bawa sampeyan kuwi kok. Lah iki gaweane apa? Kowe ning dhewe lagune werna-werna. Wah, dan ayu-ayu ngentekke salon papat kok ora nembang. Piye to kok salon papat. Lah nek tenan kok. Nek kula wis matur bola-bali ya, Mas. Seniman ki nek mulya ya kaya raja. Nek sengsara sak ngisore kere. Leres. Iki mau mulya tenan iki. Wedhe jan. Lagi dandane wis dikirimi daharan. Werna-werna rawon enek, sambel goreng enek. Bakso ya ana. Unjukane jek ditari ngersake napa. Pengestumu pas aku teko pas entek. Hale teko kewengen kok kudune ning ora tekan kene iki ndak ingi wis tekan kene. Lah terus kono to panggung ngono kuwi. Ning aku ora apa-apa aku mau malah dikeki rokok karo Pak Daryanto. Oh, cap dom. Rokok cap dom ora eneng. Mereke dom ora eneng. Iki lho dom super. Iki jarum. Ayo jarum di Indonesia yen Jawa ya dom. Ya ora. Dibawani sik. Dibawani sik. Ya. Yo, Mas Gareng kepareng membawani. Monggo. Nano. Monggo ayo. Apa lagi? Wasito di. Ora usah dikandani kaya amatir kowe. Mbok menawa lali kok. Jane. Wasito di.
Ya engko ling joget sampean rada mumbul-mumbul Mas. Dadi mergo pancen panggung iki dhuwur banget ora standare wayangan. Ning ora apa-apa sampean ku karo mumbul-mumbul ra ketok kok. Dadi tiba ketok. Iya. Karano saking Prawinasis ngeling ana wong urip ing donya anu bebasan mung mampir ngombe donya mung sedhela ditanduri bab sing becik. Nggih, amin. Nggih, munimu sakmuna-sakmune iki sing ati-ati, aja gawe tatu ning liyan. Leres. Nggih. Lanjut. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi nonano iku cagak agama pakartikan luhur nano ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Yo buka celuk wiwit saka Mbak Fahmi nglerek nggih monggo iya Mbak kepiling monggo nena-nena yo yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake ati wis ngomandhet wayahe sembahyang tapi wajib gawe pangeran monggo kur sedaya wis rajine padha nindakake akan wis kumandhang ayahe sedaya tapi wajib gawe pangeran salah sagae agama iman waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing mumanenan kuwi sampurna
Legana iku perintah agama Elingono ning donya mung setela sampai lama-lama masih sekuasa Yen kepengin besok munggah surah Alhamdulillah wis diaturake pepeling Mas Gareng. Nun. Menika anu katur sungkem dhateng panjenenganipun Bapak Bupati Sepuh utawi sampun purna Bapak Bambang Pujiyono. Nggih. Tuwin panjenenganipun Bapak Kamto, Bapak Sutarno. Nggih. Selaku anggota dewan. Nggih, ijeng dalu. Ingkang sampun kepareng berkahi dalu niki. Wah, jan. Kula niku anu Mas. Menapa Mas? Sing jenenge wong sukses niku nggih, niku Nggih. wong sing bisa memenit marang napa niku kesuksesane awake dhewe. Leres. Kados Pak Daryanto niku. Lho, nggih to? Nggih. Panjenengan iki apa-apa ki sasate duwe, apa to sing ora kagungan. Ewadene ya lembah manah, nganggo ngelmune pari, saya isi saya ndingkluk. Nggih, Niku. Niku ngandhakake bahwa beliau betul-betul berangkat dari bawah. Oh nggih, saestu. Mula madine niku awet. Lho. Leres. Niki Jenenge wae wong yen anu sing jenenge wong sukses niku ya dicoba kok Mas karo sing nyipta urip. Kaya ngapa kowe yen tak wenehi rejeki sing turah, kowe gelem ngamal sedekah apa ora? Yen kowe gelem ngamal sedekah, bakal tak lipetke meneh sing dadi nikmatmu. Lho niku. betul. Ha, nggih. Wong asma kinarya japa. Asmane wae Bapak Haji Daryanto. Ayo mang jlentrehke. Dar kuwi darbe kekarepan apa wae kudu kecekel utawa kudu terlaksana. Tegese beliau tidak pernah berputus asa. Nadianto dilambari prihatin paribasane. Nggih. Terus Yan Kuwi dengan dasar melayani konsumen dengan kepuasan tingkat tinggi itu yang ingin dicapai beliau. nggih. Nah. Terus Tata gelar pancen ngupaya-upane sejatine swarga kang ginayu. betul nggih. Nah, iki mergo kanthi ngopeni keluarga kuwi ya klebu ibadah beliau. Nggih, heeh. Ngono dadi wis ora ana ilange yen beliau bengi iki syukuran ki ora ana ilange. Saiki jenenge dukuh ngrombo. Ayo manguceki apa karepe ngrombo? Yen ngrombo nu kangelan Mas. Lah terus? Basa kok ngrombo kula jembarke desane mawon. Oh anu Depok. Depok. Nggih. Nah. Saiki nek Depok ya per huruf mung cendhek kok. Oh, Depok per huruf. Iya no. Nggih. Ayo Depok per huruf D. D iki apa? Kok sik ya nganggo mikir kok dadakan kok. Ora apa-apa wong mencongak ya ngono kuwi kok. Delu dalu niki ingkang kagungan gawe Pak Haji Daryanto adalah Ibu Hajah Sumiati. Niku D. Terus E. Ewadene gawenipun syukuran. Anggenipun sampun nindakaken haji kalian putranipun ingkang sampun lenggah wonten Undip Kedokteran Semarang. Terus P. P. Heeh. Para tamu dalu menika dipun hibur ringgit wacucal. Nggih. Terus O. Ora ana liya dalange Ki Bayu Aji. Terakhir K. Karo garenge saka Semarang. Garenge meksa enek rumah saku. Paket kok. Iya. Dene kowe ning Jakarta ora ngejak kuwi ya duit nemu kuwi. Ha ning tenan kok wajane Pak Haji Daryanto niku paling jauh wah anu Mbak Cangik kula pengin nadaran sok kula syukuran bakal lancar yen ditumbali gareng ngono dadi ya. Tembungmu ki mbok aja medeni wong. Piye to aku ki salah to? Kowe jane ngerti tembung Jawa apa ora? Salahku ki nggon ngendi? Ditumbali, tembung tumbali ngerti ra? Apa karepe kuwi? Tumbal ki dibeleh, dibekakak, dikubur urip-uripan ki tumbal. Oh iya nggih. Anu diberkahi Mas Gareng. Nah, wah ngomong saomong kok marake mrinding kowe iki. Mboten, ini ya pancen digonto tenan. Nggih, wong iki pokoke derek bingah Pak Daryanto pun. Nggih, heeh. Wong jenenge bercita-cita tuh bercita-citalah setinggi langit apabila kamu laksanakan dengan
usaha dan doa pasti akan terlaksana. Nggih. Ngoten. Mas iki nawala akeh banget. Nggih lan niku. Nyuwun sinom grandel dipun dawaken Sri Huning saking Bapak Zaini WMC Wayang Mania Community wonten wajibipun 100.000 rupiah. Amin, amin. Ya Mas Gareng, duit 100. Enggak, mangga. Alhamdulillah jenenge rezeki kok. Wong lagi nek lagi rezeki ya ngono kuwi. Lah ya wong jenenge wong yen kerejeken iki ning dinggon mesti entuk rezeki. Betul. Nah. Ya Mas, diaturke sinom cengkok grandel sak langgame Sri Huning. Ya. Gandeng sampeyan sing nampa sawerane, sing nglakoni lagune ya sing nampa. Mas. Aku jujur ya. Nggih. Aku ora iso, Mas. Ora iso? Ora iso. Iso apa ora? Ora iso, Mas. Bali nek ora iso kene sawerane. Ku tak keke sing iso. Lagi iki lho, dalam ngekeki dagelan kok balik iki lagi iki lho. Lho, aku ora balik ora njaluk eneh. Mboten ana manggawa ora apa-apa aku kelas aku. Ning aku ora iso sinom grandel. Ora iso ta? Ora iso. Ayo gorene ora iso. Kok tak keke sing iso. Ya ya. Nggih. Nah, aku ora nyambut gawe nampa duit ki haram berarti. Adeh. Ajake ya. Ora nyambut gawe. Ayo Mbak Fahmi ini, sebenarnya monggo mentaram, turun. Yo, ayo, Mbak Fahmi. Dalem. Nah, tak tikon diwangsuli cekak wae. Nggih. Sampeyan sinom sing kok grandel karo Sri Huning iso apa ora? Saged. Ya, 100. Alhamdulillah, matur nuwun, Bos. Nggih, jenenge wong iki. Mi. Dalem. Ki mau wis ning tanganku 50 eding. Lan jenengan apa mboten? Ora. Lah ora kok. Oh. Ora bali ya wis. Dawuhe bose lho. Awas sesuk ora tak gaweke anak. Lah, arek kaya apa gawe anak wae. Ayo diaturke sik, dibawani memanismu kanggo jiwa. Nggih, ayo. Ya, Mbak. Memanismu kanggo jiwa. Onano Agawe ruciting kali. Mas Gareng. Nun. Niki mengko karo adhiku nduk niken salindri. Ning nyuwun ngapura pancen telat oleh rawuh. Mergo iki lagi perjalanan saka Surabaya. Nggih, informasinipun mangke jam gangsal nembe dugi mriki. Ya ora. Ya ora. Muga-muga ya tang tekan kene. Aku wis turu ning omah. Ya, Mbak Fahmi. Rara apa kang si Noeno. Natya dereng Pak. Nonano, ya. Upama munduta harokmi Niki kula kentunke Mas Gareng, Sinten, kagem Mas? Bapak Rohadi. Menika mantan kepala Disduk Capil. Nggih. Iya. taratamtu Menoe. tu ruti ibarat Aku i timur kok. ibarat Nonoene. Yo. wong numpak perahu
tanpa ya napa natus dereng? Hah? Digawake ember. Kowe kok ngurusi ember to mong ayu-ayu kok. Lah njenengan pun mandi dereng. Ora wis rasa ngurusi ember to, nembangmu wae to. Ya, nenok. Heng madyaning jela nidi temah gonjing angin jemeng pagu Monggo ayo diaturke salanggame. Monggo sirune iya, Mbak. Monggo. Srihuning mesti katuban laku naras Ololing ilolil. ya bakti marang den wirat moyo terus parasojo nandur berangti Bablas serempat to.
matur sembah nuwun sampun dipun aturaken. Nggih. Yo ganti Mbak Dita sing saka Banyuwangi. Ayo. Kok di Ngene, monggo. Ayo mentara Mas. Turun. Ayo. Mas Gareng, nun gandeng iki ya di live streaming mula ana sing pareng nyuwun apa nu lelagon lumantar WA ning Cange. nggih napa Mas Menika saking Bogor nggih menika ngersakaken Gerajakan Banyuwangi. lho kok sik Piyayi Bogor njaluke Gerajakan Banyuwangi Nggih niku niki kula kintunke kagem Mas Budi Santoso wonten Gunung Sindur. Nggih. nggih Heeh, Nggih. Gerajakan Banyuwangi. matur Pak Babang presidenipun Dek Bayuno kadang-kadangipun lare wetanan Nggih. iki asli Banyuwangi Betul. kalau mau Dek Fahmino saking Ponorogo Ponorogo. niki sing cilik mriki niki Medion Nggih. niki Kediri Kediri. ayo nganjuk ngetan sithik Kediri niki Tulungagung Nggih. niki Karangawen niki Ngerti. iki Mbak Seragen. oh Seragen kok Karangawen. Seragen mepet Magetan Nggih. niki wetanan Pak Babang niki sedaya niki lari-lari niki Ayo diaturke sik dibawani umbul-umbul belambyangan dening Mbak Dita Intawati. Monggo. Ya, Dek. Mambian Apa to kok malah di lumrah iki disuk wong lanang iki wedi kono malah nyorok e. Oh, Banyuwangi ya. Yo kono. Lah urung siap barang kok ya. Yo siap-siap aku dina iki wetonku. Aku jiri lho. Ya. Suarane Gendeng yang gua iki rene wong wedok ning kene kok. Aku angger karo wedok wani malah wedi aku. Nek angger jual mahal tak serang. Pak Bayu. Apa? Alon-alon nggih, Pak. Oh iya. Ya, alon-alon. Bocah awak cilik iki aja disengkok. Banter karo ora iki mantuk sing kendang kok Pak Bayu. Iya. Nyaram yai. Ya mung padha karo aku. Kompak nggih ta. Ah iya no. Nusantara. Aja Apa? jegok. Ngapa jegok Kok barang. jegok iki jare segaan. Segaan yo ngetulke cakepane no. Nyerampahi Nusantara ya. Piye to, Dik? Lah dikake sing buri. Aku tak limpe sing ora nyawang kok. Timbangan Iya. sing wani. Pianyu wangi. Pokoke arep suaramu kuwi rada pilek. Padha arep bakune seneng ayo. Ya ta pokoke apik sing jenenge wong seneng iki enenge apik karo apik kok. Hah? Wis, Bahagia. wong seneng ngono kuwi. Bahagia. Lah iya no. Senengi larang regane. Lah iya, senengi lara regane tenan. Heeh. Mbok idak-idak sirah apik tenan pokoke. Mbok isuh ya hebat. Sekarang ya. Lor langit
segaan apa ngegeti wong lah. Ya nyenggaki, ya. Noe salam ana sing dadi korban. apa? Aku joget ana bakso numplak. Masa joget ana numplake bakso. Ya kudu hati-hati, daran-daran disingkirke kuwi enek sapi ajar mlaku ya. Neno. Yuk. Anain dia. Gumbal yaring. Taman Sari Nusantara. Belang. Diaturke gerajakan Banyuwangi. Monggo ya ta.
Alhamdulillah. Jogete Mas Gareng elok ya, elok. Ngarepe Ora piye to? hitungan loro 10 lho. Lah iya no, ya kudu dipaske kok piye kok ora iki. Paling sing mentul ping 10 kemeng. Oh. Nek ora sampean sapa? Liyane ora nek sing iso ngono kuwi. Ora. Oh, yang bocah-bocah tak pangan. Alah alah. Iya. Nggih. Mas Mas Gareng. Lho, Nggo nambani kesel panjenengan. Nah niki napa menawi wonten keparengipun Mas Gareng saking tuan rumah mbok menawi wonten dangane penggalih Bapak Wahbu diaturi pinarak wonten panggungan. Pak Babang. Nggih Pak Babang. Boten ngirangi kamardikan. Nggih. Keparenga. Boten ketang sak kecap syukur-syukur sak lagu. Iya. Nggih, nggih, nggih. Kangge nambani kula munggah-munggah. Monggo Bapak pinarak wonten panggungan. Kepeksa kula jabel saking Palenggan. Monggo mataram kok. Yo. Pak Daryanto. Monggo Pak Daryanto, mriki Pak Pak Dar. Dampingi Bapak, Pak. Ayo. Mangga. Nggih, wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu Mas Bayu, Mas Gareng. Nggih, Rama wilujeng dalu. Sehat nggih, Mas Gareng? Alhamdulillah pangestu panjenengan sehat walafiat, Bapak. Kula niku kagum jane karo Mas Gareng. Lah bab napa? Cerdase iki lho. Allah, kula nu cerdas rak mergi kumpulanipun utawi kempalanipun nderekaken panjenengan. Wah, janipun anu dipundhut mawon Pak Bambang Mas Gareng dipun pundhut mawon mangke dipun cara wonten alun-alun grobokan kersanipun kangge monumen. Ora ana wong Purwodadi kok lambange Gareng iki. Nggih, Pak Bambang nyuwun dawuh. Waduh, monggo Pak Bambang. Nggih, ingkang sepindah kula katuraken matur nuwun sanget dumateng sedaya Mas Dalang, Mas Gareng lan sedaya wiyaga waranggana. Nggih, Bapak. Kula matur nuwun sanget. Nggih. Lan kagem sahabat kula Mas Haji Daryanto mugi-mugi anggenipun menapa atur syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ing dalu menika ditambah nikmatipun. Amin. Amin. La in sakartum la adidanakum wa la in kafartum Leres. na'adzabila sadik. Nggih. Ing dalu menika kan syukuran nggih. Leres. Nggih. Lah kula niki didhawuhi majeng nika dawuh napa Mas Gareng? Kula mawon sing nenggo dawuh jenengan. Nggih, nganu Pak, katun kalih kok, pilihanipun kalih. Napa? Pilihan kali iki apa wae? Menawi munggah panggung niku men boten nyanyi nggih ninggali. Lambe turah ya ngono kuwi. Ninggali pangestu tumrap awake dhewe supaya slamet anggone ngayahi kewajiban. Oh nggih. Berarti nyo nggih, nyo loro nggih. Lah nyoluru napa? Lah nggih mau nyanyi utawa nyawer. Lah, dene nggih ngertos. Alah. Ampun kuatos Mas, wis tak siapke. Lho niku Mas Pak Gareng. nun sewu, biasane sing disiapke niku hansip ya, Pak. Oh ngoten. Iki ambulan kok. Nggih. Malah mboten ingkang genano kejawi kula atur pangestu dumateng Pak Haji Daryanto sakeluarga ugi badhe mboten ketang ngamu sak krempingan Rama. Supados Kyai Purwodadina sami pirsa menawi bapakno ora ketang apa nu iso nembang. Oh ngoten. Nggih. Lah jane sing pinter nembang niku Mas mantan bupati nika. Oh iya ta? Lah menapa kepareng menawi anu diaturi pinarak. Mboten kersa Nggih. ngatuk. Pak. Nggih, nggih. Pak, niki kersane Pak Babang lho, Pak.
Nggih. Masa Pak Bambang dawuhi Pak Bambang. Nggih pun ngono mawon, napa sing gampang. Napa Pak? Caping gunung. Wah, cocok. Hebat niku pun sapi gunung. Sing bawa Mas Gareng. Oh Pak, mboten Oh. kula padosaken panjenengan milih sindan kemrampun apa sing mateng wit. Apa rasamu pelem apa piye kak ya? Nduk ayu, yuk, ayo. Kene lho. Kene yuk, yuk. Aduh lah. Niki sindan sing dereng dipangan codot, Pak. Nggih. Niki si. Codote nembe gareng kok dadi ya rumah. Ora ono kapan lakone gareng dadi codot. Maka nduk ayu. Kene, Nduk, kene, Nduk. Kene, Wilujeng dalu anu Pak Daryanto, Panji wilujeng dalu. Wah, Mas Gareng, Non. iki beliau Pak Daryanto wis keparang kene ya dibagekke sing apik. Wis, Ya. beliau ora kersa ngastomik. Nggih, nggih. Beliau nggih. mendampingi Bapak Bambang. Nggih. Kene Nduk, kene. Iki ndampingi Pak Dipun Bapak. anu nggih dipun bawani nggih Pak Bambang, kersane pun dipun bawani. Nduk ayu dijengglengke, mengke sing jenggleng Mas Gareng. Waduh. Aku meneh. Lah iya no. Lah Pak Daryanto nggo apa? Lho. Sing kagungan kersa apa ya kon mumbul-mumbul Loh, ngawur. aku maksudku Pak Daryanto perintah aku lagi tak laksanake. Oh nggih. Nggih Pak nggih. Loh, oh nggih. Pak Daryanto oke kok. Ya deh, ya deh. Nano. Ya. Siap Mas Gareng. Ayo. Siap Mas Gareng. Ya. Out. Iyat. Yo. Iyat. Ngopo kok iyat-iyat iki? Lah ngenteni abo-abo kok. Ayo kono mumbul sik mburi melu. Oke. Nah nggih. Iyat. Oi. Pak Bambang, Dalem. anu kirang dhuwur napa mboten Mas Gareng anggenipun jenggleng? Nah kirang. Kirang nggih, Pak. Oh, kena kula kirang, Pak. Oh kira. Oh nggih. Monggo lah. Nggih, Sing nggih. luwih dhuwur Mas Gareng. Amin. Ayo. Lagi iki lho wakil bupati kok manut karo dalang iki. Luwih angel dadi dalang. Oh, ngaten nggih, Pak. Nggih, ora. Oh, nggih, awune menang mriko nggih, Pak. Ngoten katoke ngoten. Wah. Nggih, oke. Dhuwur ya dhuwur ayo. Ya. Sangkas ayo neh. Sing penak nggih, Pak. Ya oke. Nano. Yen macan mengkar jano. Awas. Hop. Walah. Kuwi ngopo? Jan kaya anak ndruwo. Iki ngopo kok? Iki negate iki mergo karo keseimbangan kok. Iya. Pripun, Pak? Pun dhuwur napa dereng Pak Bambang? Sampun. Alhamdulillah. Oh, nek kula dereng, Pak, nek kula dereng. Tapi mboten ana apa. Nek keseleo putrane dokter kabeh, Pak. Oh, nggih. Nggih. Saestu mboten napa. Dhuwurke melih. Dhuwur ya mulai siap. Oke. Ayo. Pak De, jenengan nek saged menek-menek mriku Pak De. Merambat-merambat mriku Pak De. Saya aku tetep anu. Pak Bambang ning kene nak tamu tuan rumah. Dhuwur melih napa mboten? Dhuwur meleh. Lah, wis yo. Nek katok ora nglakoni wis sesuk wassalam. Ayo. Ayo, dhuwur meneh. Aduh omahku dikeroyok. Ayo. Ana, ini. Awas. Nyai. Allah. Nganggo ibu barang. Nah. Nah. Alah. Kemlotek to Pak De. Wis tuweke pindhoe nglepeh di sana. Anu, peng telu ngobos. Lari angin tok. Ya, nano. Awas. Awas, bul. Oh, hop, jenggleng yo. Yo.
Wes pisan tok. Wah, jelas. Ngombe jamu aku. Panas. Panas. Ya. Panas. Yo, dhuwur meneh. Yo, iki parian sik, ora usah dijegleke sik, Cok. Parian sik. Oh! Telek. Ngapa ta? Tiwas aku ling ngeden tak jeglek ngarep supaya beliau berdua pirsa. Lah jebule. Ora dijeglek muspro iki. Lah iki arep parian kok ya. Iki tiwas ngetokne tenaga dalam negeri lho iki. Yo, Pak dari sini, parian, yo. Ano neno. Menyang Solo. Ngopo ning Solo? Kabeh kok diseneni ngapa to? Ngono maine ning Purwodadi kok ning Solo. Menyang Solo, terus Bablas Kartosuro. Bablas Kartosuro. Terus Bapak Daryanto. Bapak Daryanto. Bapak Daryanto. Mugi panjang yuswa. Amin. Ya, sesere Mbak Fami, ano neno. Tuku sego. Tuku sego. Menyang Baki. Menyang Baki. Pak Daryanto sekeluarga. Nggih. Ayem tentrem murah rezeki. Amin. Yo sesere Ini aja tutupi, gen ketok sing mledu-mlenuk gen ketok. Mbak Suci. Iwak sapi. Iwak sapi. Dikei bubur. Kayak bubur. Apa enak toh? Enak. Sing Enak. munggah haji. Munggah haji. Diparingi mabrur. Amin. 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 Ya. Dita, halo lelo. Tuku cireng. Tuku cireng. Tuku cireng. Diwadahi kardus. Diwadahi kardus. Pade gareng. Pade gareng. Pancen bagus. Iki. Kaya. Wedhus. Wong urung rampung kok isi kae. Oh rampung nggih. Ana us-us yo apa? Yo Dini. Halo neno. Ayo, Din. Menjongat cak-cak yo. Tuku kacang. Kacang. Tuku kacang. Karo glali. Karo glali. Sing nonton wayang. Sing nonton wayang. Murah rezeki. Amin. Ayo. Golek pari. Golek pari. Terus Diadahi tampah. diadahi tampah. Warga Purwodadi. Nggih. Mugi-mugi pinaringan barokah lan berkah. Amin. Yo Mas Gareng. Gareng. Terus Ya sakarku toh. iya. Kesleo. Ora. Gareng. Gareng. Umure pira? Cendak. Cedak kekrek. Dawa. Umure pira? Lah pira? Iki kobar jenggleng. Heeh. Tambahi pira? Wah, parian kok nagih. Ya ora apa-apa. Kok ora ono respon blas to iki? Oh, wis bola-balik. Beliau berdua juga mau. Oh, nggih. Pak Bapak. Pak Bapak badhe parian, Bapak. Parian, Pak. Boten iki. Pon napa-napa kula sahe. Kuwi dadi KPU wong ngesahke ayo. Oh, boten. Nano. Yuk. Panasudan. Panasudan. Kaling cabe. Awas Mas Gareng, awas. Jenggleng ra. Muni ra iki. Muni ya. Muni to. Ora ketantik ngono lho, ya. Oke. Jare ra ketantik. Wis tik kuwi. Solo kene karo Solo kene Semarang iki cedhak kene Semarang. Yen guru wong pira to iki? Lah piro? Arep jajake to? Alhamdulillah. Sesuk mampir ngene Mas Gareng arep dijajake, Cok. Aku dhewe ngenteni. Oh jajake. Ano. Nadyan. Jenggleng itu tadi. Syarat to. Sarata. Inum ane ya. Inum ane banyu bane.
Ngopo kok nesu? Aku gawe sekedar gawe-gawe aku dar sini kering. Tak keke to. Ya. Mas Gareng wong gawe senenge liyan kuwi umure dawa, rezekine lumintu, barokah, mulya sak turun-turune. Iki mau ora gawe senenge liyan ya mergo digawe-gaweke. Pak ngeten iki pripun? Pimpinan kaya ngoten niku pripun, Pak? Sae. Alhamdulillah. Wong ora. Aku Pak Babang bangsa aku Probayu mbane aku. Lah ya jelas lho. Wah, harapan iki kabupaten Payangan aku ora katut iki. Monggo Bapak langgamipun, monggo. Dek jaman, monggo. Dek jaman berjuang jur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana jarene wis menang keturutan sing dikadang biyen nate janji saiki opo gunung tak kadoni sego jagung yen mendung tak silih capek Yo irama syukur monggo. Monggo ibu kur sareng kali Pak Bu Paye. Yo. Bambang matur nuwun. Nggih. Nggih, matur. Oh. Allah. matur nuwun Pak Bayu. Nggih nggih ndherekaken nuju Kang Matur nuwun Pak Babang. Pak Gareng. Monggo mentaram. Matur nuwun Pak Haji. Daryanto. Nggih. Tan kali gunung iki lagu paling apik sak donya. alah. Wis paling apik.
Oh iya iya. Sing marai cair ki lagu Capek Gunung. Nggih. Mas Gareng, engko nawala liyane tak aturke ning pas sama nggih. Lah iya. Selalu lo tak go buka iki piro. Karo sabar sawetara anu nduk niki ora sak kesusu bakune wilujeng tekan kene. Heeh. Kok ditutuke ngayahi wajib tak dadi dungane senuwun ayo.